Jagunge wonge klelep sing kidul. Iki sih umur 30 bolu dina iki mulu. Bertarabuk bertalepi rabuke. Papan seket nek 40 kilo. Rabuke dipolne. Sing bagian kidul tanah subur jagungnya dur-dur dur-dur kae bagian sing dhuwur ya padha ndek sing ngisor iki kek gelem ijo mergo ora kerembesan banyu saka sawah sing ngisor nek sing dhuwur kerembesan banyu sawah kuning. Ini rabuk pisanan entek 10 kilo ya Rarai 10 kilo ini trea karo TS ini umur 30 wali dino. Ini tak rabuk, jadi tak lebih, tapi sing dalane sing tinggi lepuang. Nah, iki lho. Iki kena rembesan banyu. Banyu pari iki, lep pari iki. Dadi kau ning kaya ngono kuwi. Ijo. Ijo. Yo. Lah sing sebelah kono kae. Kae sing papane subur kae yo. Ijo iki dhuwur yen. Apa rabuke iki mlayune rono kabeh kena banyu. Aduh, ketok elek. Mergane entak dipangan pitik, tak jaring kaya ngene. Ya piye neh jenenge nandur ning poman ya kudu sabar